Wong wedok kurang ajar kowe. Iku Pak. Iku Pak. Ya. Sabar. Kenapa? Ayo, sabar. Kenapa Mas? Kenapa? Yo kurang pegas, biar pegas wae. Metu kowe. Pegas. Nek pancen lanang tenan. Metu. Aku darani selingkuh. Selingkuh karo sapa Mas Kliwon? Karo bojo kaya wedhus. Wis sida tak idolke wedhus temenan bojoku. Akan gawe blas. gak digawean ngene iki. Kliwon piye iki ya kabare ya? Kaya nyambut gawe. Gak duit. Muga-muga iso ditukar wedhus iki wedhus Yang edane larang. ning ndi yang? Apa, Pak? Tak pamit golek duit aku yang. Terus arep ngopo meneh iki? Ya bandar dadu isane kok bandar dadu arep piye meneh? Isik dadu meneh. Wingi ora kapok kowe. Ora. Wingi dadu kelingan ora dicekel polisi, mlebu metu penjara. Apa ya ora kapok kowe iki, Pak? Wis wong wedok iki ngertine apa? Butuhe tak golekke duit sampean tak cukupi. Handi, Wis kene tak mangkat kerja golek duit. wis bosen aku dadi bojomu, Pak. Terserah. Dasar bojo edan. Gemblung kowe iki. Edan kowe. Gemblung kowe iki. Wis masa bodoh aku nek kerja golek duit. Gemblung kowe iki. Wis jan wedhus tenan. Kesel aku bendina. Nesu-nesu wae. Ya ora mau rampung masalah urip. Kowe gak ketemu Kliwon iki wis mulih ke penjara urung ya. Apa balik meneh? Alah kowe. Tak kira iki bojoku kowe. Bojoku iki wis tak usir nembe. Kon lunga. Ngopo mbok usir ki? Dadi wong kok mendina pamite metu ngomonge kerja ning pendak balik ra tau nggawa dhuwit. Tapi balike kan utuh. Ya wutuh, ning kan aku butuhe dhuwit. Lah kok aku to sing mbok seneni? Ha kira ya balane to. Sing bola-bali lunga bareng judi mlebu metu penjara ning ra tau kasil. Lah kon kasil piye? Lagi buka judi, aku karo Kliwon terus digrebek polisi, ya nang penjara. Wis pokoke tak usir bojoku. Nek arep ketemu balik dhewe, tak ngurus aku. Arep mbok pendem urip-urip wis ngono. Tak ngurus aku. Lah piye iki katmu kok ya ora ana sing masang. Jan bener kandhane bojoku mau. Timbang bandar dadu bola-bali dicekel polisi. Ngene ya ora ana sing masang. Wis paling ukur digrebek polisi maneh lebokke penjara maneh. Nek ngene aku tak tobat wae lah, bener kandhane bojoku mau tak golek kerja sing luwih halal. Senajan hasilé sithik tetep ora apa-apa. Mesake men cah ayu-ayu kaya gendruwo kok nyambut gawe. Kene tak ewangi. Kowe iki ngopo? Wis tak mulih wae. Tak ewangi to. Mari ngono kok ndak wong lanang kabeh kok bojomu. Wis ora usah ganggu tok kowe iki, marak kira rampung gaweanku. Gak apa-apa. Iki lho kok aku main melorot barang wis. Apa ki? Mesakno wong wedok iku. Padha wae, kowe iki lak ya kancane si bojoku kae to. Beda no. Aku karo Kliwon kok padha. Padha-padha le nganggur ngono kok ya arep bangga. Apa sing mbok banggamu? Ah, ya wis lah, terserah lah, wis ngono. Gawean dhewe. Gawean ngono. Mbok dol ya ngono. Geger ke? Geger ke? Bojone Kliwon geger ke? Viral iki. Lah ngono lho, aku ki wonge kok sregep nyambut gawe kok tok padake karo Kliwon. Sepi temen iki done ndi sih iki? Wong ora ana wong kaya nang alas wae. Wah, geger iki. Api iki. Viral iki. Geger iki.
Mon. Rene. Apa? Anu, Kuwi bojone kliwon. Geger geger ono apa? karo si Gento. Karo gento? Oh, ya wis ya. Geger iki, apik iki. Kena nggo tak viralke nang desa iki. Kapok ra kowe kliwon. Wis tobat nis. Bener bojoku sing ayu dewi bener kaya gendruwo kae. Kayak tetep bojoku sing paling gemati. Lah. Apa kowe iki ning kene wae? Aku ki arep ngewangi kowe to, mesakno. Kandhani ra usah takon lunga kok ya isih ning kene wae. Wis to, aku ki wong lanang baik-baik, gak koyo bojomu kae to. Alah, padha wae. Kowe iki karo bojoku wis sak produk. Iki to sing marake geger. Tak viralke sisan kowe iki malan. Aku ki wong wedok, aku ki bojone wong ning omahku dhewean. Nek kowe kok ning kene, nek ana sing weruh ku dadi fitnah. Lek, kene lek. Tahan lek. Kene. Tahan iki. Ono apa? Geger lek, geger mau lek. Mau gento mau tak intip mau. Ketek selingkuh ketake mau. Selingkuh karo apa? Karo mantumu, bojone kliwon. Masyaallah. Mantuku jan kaya jangkrik. Tak kandhake anakku men geger sisan. Tak mulih wae aku. Golek gawean sing luwih halal. Bener kuwi lek, cocok lek. Ya tak kancani. Bener lek iki. Bener lek iki. Tak kancani ben geger sisan kowe. Ben. Wan, tak kandani wan. Tak kandani. Bojomu selingkuh tenan. Selingkuh karo sapa, Mas? Karo gento. Meruh tenan po ora Meruh mau tak jenengan. intip mau takonono iki ora percaya. Dipegas wae. Wis ora kena jiwa jak brayan. Tenan Tapi mau. piye, Pak? Aku kadung sayang ya, aku cinta mati. Kok dipegat. Ora Nanti le selingkuh do ning ndi? Mau nang mburi nang dapur. Wedhus nek gendho ya wis, geger wae, geger geden. Geger sian iki. Ajar. Bakar wae Pak yo. Bakar wae nan Pak. Omae Pak. Krik. Wedhus gembel. Tak omongi to wan. Tak omongi to kowe dolanan dadu wae dadi ra ngerti bojomu selingkuh. Kurang ajar nek geger geden pokoke. Apa, Wan? Oke, bojoku selingkuh karo gento jare mau. Apa iki? Aku tak melu grebek. Ayo, do digrebek sisan. Iki dolanan wae, dolanan dadu wae ora ngerti nek bojomu Pokoke selingkuh. kurang ajar gento kae. Ya wis ayo, ndang mlayu. Ayo. Melu. Kurang ajar gento. Enteki sisan. Gebuki. Geger iki. Bajingan nek gento, metu kowe to. Ono apa kae to? Tak ajar kowe. Rene to, aja kesuwen metu rene. Wis metu kowe rene. Rene kowe metu. Jabang bajing. Sik, iso tak jelaske sik. Ayo to, ndang metu kowe nek pancen ngarut tenan. Rene metu kowe. Geger. Metu to nek pancen wani. Polisi ki wah. Metu. Lapor ki. Lapor Pak Polisi ki. Kudu lapor Pak Polisi ki. Sapa ya? Oh, Pak Heri. Pak Heri, oh Pak Heri. Ayo, Kowe nggodoni bojone kancane dhewe. Metu kowe. Sik, ngene. Sik, kowe lunga. Boleh selamat kowe iki. Lunga. Alhamdulillah tekan ngomah. Ganti selamat rampung kerja. Alhamdulillah. Pak, alhamdulillah Pak. Apa? Pak. Ngopo Mas? Geger Pak. Gento arep dikeroyok Mas, Pak. Mas, Oh, Aduh, Pak. aduh, lagi mulai kerja aku mah dong Pak, wis, engko wae nek kasus Ya wis nek ayo Pak, gendong sik. diparani. Aduh, Ayo, ono Pak. permasalahan. Dirampoke ya, dirampoke Ayo, boleh, Pak. boleh. Cilaka iki aku. Mesti kae di gruyuk wong sama meno kae iki. Kene wae ngumpet ae aku. Sabar. Kenapa Mas? Kenapa? Wonten apa? Wong wedok kurang ajar. Kurang ajar kepiye? Aku ora selingkuh, Pak. Aku ora selingkuh. Aku diarani selingkuh, Pak. Aku diarani selingkuh. Selingkuh. Padahal ora, Pak. Selingkuh karo sapa Mas Liwon? Karo gento.
Gento karo gento. Wong lunga wis ngene. Ora. Aku ora selingkuh. Wis ngene. Iki iso dijelaske ya, dirembuk apik-apik apa permasalahan sing bener. Ya, ngerti selingkuh jenengan. Saksine iki, Pak. Oh, saksine. Ditakokke sik Mas Gento. Ya. Mboten, Mas, Sik. mboten. Kula Ora, ya, iki ono perbedaan. Nah, wis pokoke Mboten, Pak. tangan iki mau. ngene wae. Saiki Mas Gento ndi Mas Gento? Gentone ndi? Gento minggat. Minggat. Saiki golek sik. Golek Mas Gento, ayo bareng-bareng lungguh bareng. Lungguh bareng dijelaske permasalahan kepiye ya. Ojo nunjuk emosi, ya nunjuk emosi. Wis ngene wae saiki digoleki Mas Gento. Golek Mas Gento saya duduk bareng, lungguh bareng ya. Lungguh bareng. Ayo golek Mas Gento ayo. Ayo golek. Golek sik. Ayo, goleki. Kurang ajar iki. Yo wedok ora. Ora. Iki Rono apa Rono? Rono, Pak. Rono. Mriko. Yo. Kurang ajar. Goleki nganti ketemu pokoke. Nganti ketemu. Gebuki pokoke. Apa kae? Yo. Ki, iki gento iki. Kurang ajar iki. Ojo main hakim sendiri. Ojo main hakim lagi. Ajar Mas iki. Gento. Yo. Ojo main hakim sendiri. Ojo main hakim sendiri. Karepe piye iki? Kurang ajar kae. Kurang ajar kae, Pak. Kurang ajar kae.